Ayo Pak, juli-juli Pak. Iya. Cengker kadeng dasar isih tegan, nadyan tegan saben uwong nguntir. Lencer kuning dasar isih prawan, nadyan prawan saben uwong nguntir. Anu ngasir. Kleru kan? Kok nguntir? Ngesir. Aku jadi tersinggung. Oh, berarti tau diuntir kowe. Naksir kowe mau lho naksir. Sarono to kan? Iya. Nganti kaya papane iki ciyut. Ya kudu niku iki sik srene semaju lho, semaju ben ya, mimikmu ya. Itu kelihatan. Sarumen to kowe. Kok mimik barang? Mimik iki artine rai lho, Pak Rai. Oh, nek ngono ngemiki anake kowe. Nelek ngemut raiku. Ngono apa piye? Ojo banget-banget mimik ki mimik muka maksudnya. Wong nek ngerti ku mimik ki ya kae ora muka. Gak aku. Ngertimu, ngertimu mimik isih ditumpangi jarat kae. Gak aku. Wegah ya ora bayar oleh mu aneh kok. Iya ding lali aku. Wong iki bayaran padake. Apa tak guyang-guyung. Ayo Pak, ayo Pak. Ayo. Sak ning Surabaya yang ngisini-sini. Kepiye kok anakmu ngisini-sini kepiye? Lah kaya kelingan mboten sampean nginep ning hotel naik teh celup lah kok diujari lah rasa diombe. Oh iya. Lah jenengan ya ora ngomongi kae teh celup kae iki pikirku yo gek diudari kertase kae kok dadi mulane sampeyan nek ngejak putrane niku sesuk diajari isin nek nang ado hotel berbintang isin kula. Ngiris iwak yang gredres plotak mencelat riko. Cukup menang plotak niku. Ora tau ngajari aku. Apel isin nek bungkuse keranjangke yo tak emplok bareng. Lah iki apa iki kok? Ora apa-apa nek mangan sak buntel iki malah rapi ya iki. Ya, mangan sak buntele kok rapi kepiye? Eh, ayo. Malah tekan ngendi endi? Ngono kuwi. Wah, iki do ganggu konsentrasi kuwi. Ah, soalnya dhek do penambung wis do paham, karepmu wis paham. Aja terlalu pinter to. Cerdas-cerdas sih sengit aku. Oh iya gue ini cerdas kabeh. Eh Mas Kiswas. Wonten mriki. Kula mboten ngerti nek nyumpah mboten nggih. Lahir batin Mas nggih. Oh wis ora bodho kok lahir batin. Sok. Nyicil saiki bodone wis sik taun mbo. Eh bang wis iso nyicil kok bodho ki ya iso. Ya iya Pak. Ngono kuwi lak mengko yo nane. Dadak dilapi. Ngono barang ki ngopo ngono lho jan. Kowe kok dirigis banget to, Ken? Lah kok ki tes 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 ngono lho. Ngono barang ki ngopo? Lah wong arep madang kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi lambe-lambene dhewe kok. Eh lambemu piye tak lap opo piye ngono. Tak golek tisu dhewe. Ngomong kok meng ngawer, anu ngawur. Kena kaya didilat jaran. Ampun muni jaran lho. Ngopo? Jaran ki besus ning ora sopan. Lah kok ora sopan? Kok iso? Lho, nganggo sepatu. Heeh. Nganggo kacamata. Terus? Nganggo sabuk. Heeh. Ning ora katrokan. Oh iya ya, Pak. Sopo sing arep jahit katrok jaran? Yo, welengku yo siji, Pak. Aja tiru-tiru jaran. Lah ngopo? Oh, ya, jenengan nganggo kacamata jaketan nganggo ngono kek. Ora kuwi mau. Ayo sarungan. Oh. Cita ora kelem kalah. Kalau ora ngalah, kalah yo njaluk balan aku biyen lima. Neno-neno. Mangga. Ke Jogja kok beli tahu Karang Taruna semakin maju. Amin. Direma semakin maju. Namine Rasul mulo aku
minggah warga sing padha kumpul ayo dadongno supaya kabul dusun kene dadi dusun sing pinunjul nyanyuwun ngarsane Gusti moga-moga selamat basuki amin lancar golek sandang lan rejeki pinaringa dening Gusti ayo padha suka-suka padha suka-suka aja nganti padha lena nyuwun marang kakuwasa mugi kabeh kalis rubet dolan sampe kala amin tejo eling kabeh karo pangeran lingono nyawa iki mung gaduhan iya ya Pak bondo donya yakin dulur iku mung titipan terus derajat pangkat panguwasa iku mung sampir dadi wong urip jopelit lan kikin nyelingono ana donya paribasan mampir mampir sok wis mati mobil anyar raiso mikir terus wong nang kono ora ana tempate parkir woi iki kanggo karang taruna kepiye iki mesti pamudi lan pamuda iya karang taruna setiap saat memang harus siaga ini dusun kelurahan lah harus dijaga tak dongake karang tarunane maju kabeh mau kudu sarate kudu bersatu ya bersatu gotong royong ora kena karo padha nesu ayan kepengen desane enggal cepet maju bener iki jenenge niken iya rumah niti anak gampang dikengken iya bener mesti disek ratau kesel ratau larang iya lambi nenek kokoyo sambal lilan iki ngono rak wayangan iki kalebu ngore-ore kabudaya budaya Jawi ya iso diindake bengi apa awan wayangan dinggo pepeleng uga hiburan iki kabeh lak pradonga sopan santun mesti dijaga letak kok mesti disek kuwi ora popo kang kinelar menika bangsa budaya Jawa pinter tenan terangane bapak aku ki jare ya iki jaluki kijula-juli cara apa wae mesti iso gumun kulayoan pak ya ora kabeh ora mesti iso sampean ampun ngoten niku kabeh iki ming donga supaya apa sing tak aturke dadi donga kanggone desa ta dusun wonten ing mriki amin sansaya maju sansaya berkembang amin kalis ing sami kala sping rubeda jinangkung dening Gusti Akarya Loka jumbe ingkang kinayu sembodo ingkang dene rayu kang kaestu basuki kang kaestu kecandhak apa sing diuyak amin nek donga cepet banget ta ya mantan bakul obat kok apa ya toh pak? Walah aku kula ketemu Mbak Waluyo ini jane ora nang panggung terus nang pundi? Teng Parangkusumo riko dodol obat nganggo sungu-sungu ini lho obat yang sama-sama tak mati ini bareng ketemu teng panggung iki kok kaya sing dodol obat kaya toh ngomong sikil bosok iso tadi tugel langsung sampe turutnya iya nang takon
Piye Pak Ho, tenan to piye? Zaman semono kok. Ya zaman semono iki aku neng Parang Kesumo nek malam Jumat aku nadol obat. Terus? Lah iki ki ya malam Jumat anggere malam Jumat ki neng Parang Kesumo. Iki lambo, iki ya rono kuwi. Kok lambo piye aku ya tirakat kok lambo. Lah kula ya aku bakul dhewe sampean tirakat endi aku ya ora ado. Dicetakke nek tirakat ngono aja mulu ya lambo ki pikirane penonton ki warna-warna. Lah sampean ngaku dhewe rasah aku sing anu kok dadi ngopo. Aku dodol obat nek kono kono mayang-mayang ya coba aku ngerti ya. Terus aku dodol obat nggurar karpet. But. Terus watu tak deke nang tengah trok. Obatku tak tokke nang sing bungkuse gedhe nang bungkuse cilik. Aku mulai tawa nganggo speaker toa kae. Ya kepiye, Pak? Monggo-monggo Bapak Ibu dhe cilik tuwa nom lanang wadon sugih meten ala becik monggo dong lumpuk kene. Nek sampean kepengin awake sehat, monggo. Sebab apa nek awak sehat iki modal utama. Nek awake sehat mangan godhong telo rasane kaya empal ning nek awake ora sehat mangan empal kaya ngemah-ngemah gombal. Aku ya ngono. Pinter tenan. Monggo sing boyoke pegel weteng babat ketok iko pon iki belen ngadeg brepet kok nang kana nglungguh sesuk metu sak kenteng demok kiyu-kiyu balake batuk prawan kemlodrak aku ngono. Sampun ngombe obat kene ora teng 5 menit cahyane abang kringete goblos sing mone jeroke ambruk langsung iso ngangkat sepur kluthuk. Monggo kula turun ngemuti Pak Rogo kudu diragati sebab sing diraga isa bendina nek ora diragati dadi ragangan aku ngono iki. Kula ya sempat percaya mbiyen. Jenengane ku omong wulu niki obat botole semanten iki. Terus ana obate kaya nul sewu kaya intil wedhus niku. Ireng-ireng nika. Wo ning digdaya kasiate. Obat opo? Ning swara iso apik. Ora tau serak, ora tau apa-apa. Sing tuku pertama iki biyen. Jenengane ku nggih tumbas. Tak tuku ayo le tawa meyakinkan kok. Monggo sing tak gawe iki ya ming trintil wedhus iki tak bundel tebong. Ya kena niki pinten Pak? 15.000 Pak. Nek 7.000 sampean ampun kenyang, kepengin sehat pokoke. Oh nggih. Tuku 8. Aku batin. Mau kandang isih oke sesuk. Nek aku ya sembrono lho jenengan ki. Nek nyatane suarane ora to. Yo paling ya wis dibuang obat jenengan kok. Gara-gara obat kuwi nek ora anu wis. Mbah. Nun. Iki mono Rasul sekawan dusun iso. Patang dusun ki gawe nang anu kok. Ayo Pak, oke Pak. Ayo Pak. Mulai gawe ukara saya. Patang dusun. Ya, si, empat dusun, catur dusun. Sama ngomong terus aku kertak ngarang. Ya. Ayo sama ngomong aku kertak. Catur dusun, ini kedadian saka patang dusun. Dodo urunan, do nimbali kabeh tontonan. Ini kayak lagi mikir. Ayo nganggo dledek barang kalau mau anggapmu. Ayo coba. Ya. Iki ngono Rasul sekawan dusun. Terus? Ya. Iku kedadean mergo kabeh rukun. Iya. Lan sing bringas kabeh mesti sopan santun. Bener. Sing wis ya wis utawa nggih sampun. Sos luar biasa. Aku iso lho. Lah latihan kok. Iya. Sing latihan kan. Nek ya nganu apa kedadian dusun iki nek ora guyub rukun ora bakal. Angel. Kudu ana panitiane, mula panitia iku kudu diaturke liwat jula-juli. Panitia. Matur nuwun kagem panitia. Ayo bapakku sing bagus dhewe. Bathukmu kuwi. Ya ora nesu wong iki mung disuwuni ro panitia. Lah iya. Abot meneh sing dadi panitia. Iya. Alah angel tenan iki. Ayo. Oh iya sih, nganggu angel barang ya. Oh iya biasa ngono. Memang berat yang jadi panitia. Memang harus semua sederhana. Apa adanya harus blakasuta. Apik ra apa kecekel. Blakasuta. Blakasuta blak. Sekarang itu zamannya transparan, terbuka. Apalagi kalau masalah dana. Iya, harus transparan. Patang dusun diklumpukke danane transparan. Blakasuta kok dadi blakasuta. Bahasanya itu loh. Kahanan kau ini kau raba kali sorancak nek tanpa ono seksi konsumsi. Iya, Pak. Oh, lo telat. Loh, dia tahu ini panunan panitia kok. Konsumsi loh jenengan. Agi jeruk pisanan we langsung kondahar tau jenengan. Oh. We jeneng ini dari seksi konsumsi. Wah, siloko aku mangan pisanan we nyokot gong. Kok nyokot gong?
Lah gong sing digawe terane ora mung mesti karo kuningan. Ya perunggu mesti kuningan. Weh, no jae weh kena nggo gong lho. Kok iso? Lah aku mau kok iwak iku iki sing nggo gedhe tak nggo gong, blane keras ngene iki jae kok. Oh iya. Berarti jae iki kena nggo gong terane aku ya ngono. Ya konsumsi, konsumsi. Paling abot sing dadi tukang konsumsi. Iya, Pak. Bumbune ana tumbar ana terasi. Iya, Pak. Sing godhog nganggo wajan apa manci. Nek wis mateng kabeh mi dienggo ngingoni. Lho ning sak ora-orane wis njunjung njunjung panci barang semua berpartisipasi dalam terjadinya rasulan catur manungsa. Nggih. Ha ning kaya ngene iki nek ora ana keamanan ora bakal tentrem. Ah ora ana ya wis. Eh kudu ana kok ya. Linmas linmas kowe. Linmas saka awal lho. Saka patang bengi lho pisan nyambut gawe. Wah, iki mriki mriki kan saka keamanan. Ora ngira nek remeni lelakon kok ngene iki, Mas. Ngerti ora mangkat. Oh wis ditampu tampa dite kok ora mangkat. Nek goleki nang omah nek ayo keamanan, konsumsi anu jenenge linmas. Hansip ya kena. Hansip kena linmas. Ojo ewoke keamanan pol hansip pol linmas. Ya sak mengone lambemu apa? Lho. Iki padha wae ya, Pak. Padha kok piye oleh ketok beda-beda kok padha. Saya gak tau apaan ya kukunya pancen abot yang jadi hansip hansip semua harus positif tip juga cerdas harus kreatif iya Pak tidak boleh apa itu namanya ngintip nah ini hansip jadi semua harus jelas gak boleh ngintip-ngintip waton ketemu kari dewe ya saya ini kue hansip ayo nyok seket gak iso. Hansip, ayo cepet. Angel lho, Hansip, angel padake. Yo. Angel ngatur ukara ngoten niku ora sabar. Kula niku sing ngedhep gamelan bendina ora iso kaya Mbah Walu. Angel padake, mulo nek bayar dagelan yo aja awel. Ule dagelan ki belak lho anu mbok cange. Nggih. Lah nang kene muni tempe kono nang posari apa nang ndi muni tempe penontone muni wis tau. Oh ya berat Pak. Iya berat. Iya. Iki yo ki kerjane keamanan yo iso mengamankan kaya ngene iki. Ning piyai sing nunggang motor kendaraan ki nek ora ana parkir yo kisro. Mula ayo parkir diangkat. Ning nek sakniki parkir mboten kisro wonten sing ngatur dhewe-dhewe. Ayo ayo diangkat ditembangke kok. Alah sedaya kon ngangkat. Parkir Pak, parkir. Pancen berat yang jadi tukang parkir. Parkir ya. Mulai sekarang wiwit mondar-mandir. Iya, motor sing ning tengah digeret pinggir. Sing duwe rasa perlu was lan kuwatir, mesti aman ning kono parkire. Iyalah. Kok yo pinter men to, Pak? Wah, dhewe ngaku iki sok gumun karo awakmu dhewe kok kowe. Apa-apa iso lho. Wah, gur nyarutang sing angel aku. Matur suwun.